lagi mang jane. Kuwi tak kok kono aku menang aja. Lah wong ora omongane nang bahasa isyarat iki, guys. Nah, delok lek solikin tak kadung dagel lo. Isa-isane geden. Nek tak ketemu iki. Aku kan tak apa sih, metah foto aku tak tahu deh. Oh, kon tak yang ini tahu kon iki ora tak yo. Oh, apa begini? Bang, Iwak sapi. Dijoi nggen kurung tak masakne iki. Mama. Jamang, gak aku ngandani. Jamang nangis yo, Mu. Kena banyu ndang meneng ae. nek Mas kena banyu melayu. Dek kae biak lali. Lho iki lho dek geran kayak yo panatus soke. Alah yo. Sing kuat sing adu. Duh, tapi dek kan nangisan. Jadi gak nangisan. Lho meneng ae delok. Nangisan perkara anu sih. Berarti ki njaluk nganumu, njaluk tak tekani terus dole coplok. Iya, paling. Ya. Lah kan wis tak Loh, iya Mu. Berarti iya nih ya. Jute dek emang ora coplok-coplok, aku rene coplok lho Mu. Oh, piye jajal? Anak Prandino Mu. Seminggu pas. mulai ya. Mes Jumat minggu 8. Selapan cepet men. Wah, diajakno selapan ndang lek. Aku omong 8 wis pasaran. Bingungi wong. Ya bingung. Kok kadang aja yuk. Banyak saiki yo yo. Banyak amat malah. Banyune adus. Satu jajire guys. Iki jane bae apa anu ae? Hah? Lek soal iki ketoke berbunga-bunga ndagele kenang ya guys ya. Masa? Oh berarti hiburane Mu ya, hiburane wange ngono. Hiburan. Delok lek kuwi. Dah, cocok karek sing ngobrak-ngobrak. Ngadusi wong telu nganu. Ringan ke. Oh iya. Kok enggak? Oh, enggak berarti. Seneng wangemu. Seneng. Liburane wange. Lele solikin. Dek Vino ora didemek dek. Iki Rizky sampe seneng kenapa? Bocahe. Padha ae kupingku ya Allah Gusti. Yo ayah rokan ke lo, gak bersahabat tok e. Lah yo dek mang nangis. Oh iya. Kayak rokan ini bener napa isan. Wes kanu ah. Ndak kok dina urung anu. Ngrungokno iki lho, ngrungokno apa jenenge ya? Ngono. Heeh. Bedong. Nek ning kono kan gak membat nek ning kene. Di bedong, guys. Yo meneng ae yo. Wes coplok, kayak pengen tak dolani Aris. Coplok pas aku rene Aris. Ale Siti. Lah yo.
Golek duit ae. Iya menduit terus aja menengah letak kaya anu muncul. Duh, delok ya Allah angep. Wes kumpul deh sing mesti. Iya. Mau irung apa mancung, Bu? Cing. Sapa? Terus iki sapa kae sepatu? Jenenge lipah ki nganu padha mbek awakmu ni, sing fotone ngene. Sapa sepatu ni ya? Ya, iya lah demong jane. Apa sepatu mau? Loh, kita apa nih? Sepatunan apa kaos kaki? Kaos kaki. Aku nek ngurus sepatu. Kok penak ya ketok ya langsung setno. Tapi kan Kuwi lho benekno lek lengateme. ya aku kaya latihan sikil nek jadi ini. Gak apa-apa lek akeh mau duwe. Piye nih? Ora mbek kei kaos kaki. Ini kurang apik sebenarnya. Oh alah gedongan nganggo oh alah iya iya nih ya. Aku deke tuku gedong kok ya makane aku jarik ya. Saya kena dari fasilitas kalau saya apik kok boneka. Iya. Apa tanah ini ya, Mak? Jalannya malah penak. Piye? Ngono ki pirang jam? Kayak gedong. Jam. Pantes deh. Nanti para. Kok angel ya. Ini ya. Aku malah ora iso. Kok penting kok diudarin lah kok. Lah nih rapi yang gue seneng. Saya pernah ya. Lah ya bocah iki meneng ae ra kaprai. Saya di kubuai. Lah nang cemiti ora? Nang gue enak semitinya. Mau kubluk enek cemiti. Rambutnya udah bagus ya. Iki lho, guys. Kaki kira disigoro banyak meneng. Bakong nang bakong. Wah, maebe. Bakong. Iki mun sik kurang seti. Sik kurang penak tadi. Gendang lek. Amin. Lek gendang lek wani pera. Wah, ani. Tenan po ora lek. Wani cuma tangannya keringingin. Oh iya. Aku keringin lah kuwi. Wes. Gendang tak gendong. Tapi gendongane ndi? Kurang bener iki. Yo ucul. Kene deh. Pokoknya ngalah-ngalah nih pokoknya. Boh, karek. Langsat le sik. Tuh, mon mie biasa. Kodang ngatek tak gendong langsung jeluk mie ngono. Iki lah tadi. Iki lah sih. Tak menang ae, Riz. Nangis ngono lho. Wes kan nangis, Mak, kan nangis. Iya. Iya lah tante iki. Walah. Kok kena ane gak nyaman, gak enak iki lagi mau lek noto kan. Lambung kok. Kurang bener sik tak baleni neh. Gak penak, baleni deh. Walah Baleni bae. Karena jadi ya. Duh. Iya kena baleni neh. Memang kurang piye kok enak ya tok. Ya Allah, ndak katan jangan. Anak gendeknya ada tuh pasangnya. Iki lho kipase. Piye bang kamu? Jelas. Ini kurang penak. Baleni neh. Nah, Masih bondo gitu. iya mah. Masih bondo ini. Ngene iki diubet-ubet pirang minggu lek saulan. Salam. Tangannya cek mengarep. Oh iya, sen kae gak saulan ge enek mari gak amat. Soale dek ngumpul ki piye lah sikilem ki. Aku golek wekasane ndi dek wong tebel. Nanti ngurung dek ne. Turu nih. Turu. Loh, Sampai ketoke. Ya pantesin nih. meleleng. Sik ciler atau Coba kan. Tapi aku juga udah ngomong ngatemin. Keko. Aku aja di yo aku mau tiktok kalau tiktok. Siapa? Aku lagi di sini, aku pernah. Tapi gak sih. iya dia mboten ya. Memang Pak ya yo. Ayo kok kakak ya.
Kok dulu doang nih. Untune metu kol. Iya. Akhirnya lu tukang. Anaknya Pak Yai Semarang, misalnya kamu juga nggak larang pun aku ini. Sampai dulu kalau iya. Oh, guyu, Cing. Mau anak gue mau. Jadi iya lah masa temen kok. Ya. Kok sumpah jangan kok. Nek mbok iki ora sumeh, stres. Aku coba ini. Jadi tuh, Itu ya. jadi tuh mau tak nyambung mau telan. Iya. Jadi hasilnya nganu. Dari itu kayak sih mau dulu ya, Ci. Tapi gue nek wis duwe ya gelem paling. Iya, ya tetep ini kok iso aneh iki. Ah betul lah. Melek. Ya melek apa tuh? Melek Cing dulang dililing ku lho. Guyu. Nak meremuk dengan nak kok. Ini kayak koyo mana nih? Ini. Berapa ya? Ini. Iya, pilih ya. Jadi ini bukan satu berapa? Melek Cing. Lagi cek penak nih. Ngene gendong wis meneng. Iya. Dek bengi pakku mending ngene, Cing. Nek cilik dikon turu wae. Nek wis gedhe turu diseneni ae. Oh guyu. Yang wah, aku mau bersama Mbak Ani ya, dilarahi muter tadi guju ya. Iya. Kok nak semua? Belum. Apa nih? Berangkang. Betul. Mantep lah, wih. Turu nek. Rizky Cahya, Rizky Maulana. Cahyo. Jane Rizky Cahya Maulana wi ya. Cahya Rizky Maulana. Cahya apa Cahya? Cahya. Cahya, jadi namanya Cahyo. Cahyo Rizky Maulana. Iya. Rizky Cahya Maulana loh. Rizky. Cahya Rizky Maulana. Saya nggak asli. Rizky Cahya Maulana. Rizky Cahya Maulana. Tapi balik nek. Balik nek. Masa? Rizky Cahya Maulana ini. Lo ala nih di daftar ngono. Al-Fatih. Wilayah nganu. Fatih. Kuwi Fatir. Al-Fatih sapa? Lah ya iki lho jenenge Al-Fatih. Apa bejina kowe? Lilik lho, ora kok. Melirik lho. Untungnya ya iki guys, iki bocah gak kaget. Heeh. Padahal ngene Suarane mledek kabeh. Rizky Maulana. Ibrahim. Anwar Fadil. ya Allah itu. Kedawan. Bocah kabotan geyeng. Nek Rizky Maulana Nur Fadil ngoten. Samene ngene-ngene iki betah ngene. Yang jadi orang Alifa Naufal seperti Kalau nanti Terus guyu. senyum. Senyum lagi. Seneng kok Cing melak kowe, Cing. Iya ya, memang apa gak ngono? Iya padha. Malah muwen ae. Kalau aku melakukan tak esok ini. Kita kan lebih seneng ngene. Ya. Yo, ora kayak wes ya. Ulang. Oh, iya mulang kok iso. Aku kan penting. Kita digolek-golekan. Kita iso digoleki mbakku ki lho piye? Makasih amat tangan kene. Dadah, Bes. Wuhi. Elek, melek bapak. Kei loro. Gusen satu jenenge nabati. Mbek teh Savana. Unboxing berkat nggone Mbah guys. Mbah kei loro terus sih ya Allah. Makasih Mbah. Terus siapa ya? Mesti tetep hasan. Ini kan iki usume teronen guys yo. Mbah iku mertuane ibuke Sasa, guys. Ki mau rene. Ki terone guys. Ana peyek. Ndok kering terus mie guys. Tak
cicipi emang resik loh guys teman. Bismillah. Guys. Jadi kok usum teronan terus guys. Ini nih. Besok teronan bujuku. Ini guys. Memang kok iki Mbak Ipa loro piye guys mate. Tegane nek enak batu loro. Wis gosen jadi guys. Terima kasih Mbak Ipa. Mau, Cak Aurel? Nanti. Tadi guys. Sekian terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like, comment, subscribe ya guys ya. Dadah.